عليكم ورحمة الله وبركاته. لله وللرسول وللجبل المصطفى على هديه ولكل من صالحا ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para masyayikh wonten dusun Telaga, desa Telaga Wera ingkang tansah kula hormati Al Mukarram Rama Kiai Haji Nasruddin, Al Mukarram Rama Kiai Haji Naimullah, Al Mukarram Rama Kiai Haji Mustamir, Al Mukarram Rama Kiai Haji Miswanto, lan sedaya para dewan kiai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati. Ugi ingkang tansah kula hormati jajaran panitia serta pemerintah Desa Telaga Wera. Ingkang tansah kula hormati pemerintah desa Pak Lurah panjenenganipun Pak Gunawan Wahyu Sudrajat. Ingkang tansah kula hormati lan ugi sedaya warga masyarakat Duku Telaga, grup Hadrah Al Barokah. Ingkang tansah kula hormati lan warga masyarakat umumipun, khususipun wonten Telaga Wera, khususipun Duku Telaga ingkang insyaallah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken niki ngeling-elingi Pak dipindah mriki mawon saged ngogondronge nyong ora keton. Ya Allah, mboten kata lompen ranting Telaga Wera, Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang ikut serta nderek khidmah wonten Jam'iyah Nahdlatul Ulama, nderek khidmat wonten masyarakat. Muga-muga kula pribadi lan sedaya kepengurusan Nahdlatul Ulama diparingi istiqomah, diparingi kuat, sabar, manfaat, maslahat, selamat dunya akhirat. Allahumma. Monggo kula dherekaken Pak Bu manekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi alhamdulillahi rabbil sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun milai dunya prapting delahan benjang wonten yaumil qiyamah wonten alam kelanggengan ugi. Allahumma ing dalem petite wulan Rajab pun Allahumma shalli ala Muhammad. Milai sholawat rini nggih
nggih diparingi sholawat ben tambah barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Pun panggih sarang Allahu Allahu Allahu
sing dikukuh kabeh dawuhe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad tahun 620 seniki tahun pinten Bu 2026 nggih ya Allah aja kayak gue ayo ayong ora ayong labu belereng ngelinya banget ya Allah Bu ngadeg nggih pun anu kudu dicagak nek ora doyong tahun 620 621 Masehi Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun-tahun niku disebut Ammul Huzni nomor Ammul Husni tahun kegelapan tahun kesedihan Kanjeng Nabi ditilar garwa ditilar paman Abu Thalib Jeng Nabi nikah mali tidaklah nikah mali kecuali setelah Nyai Khadijah kapundhut niki Kanjeng Nabi Muhammad tidaklah garwa malih kecuali setelah sabadane Nyai Khadijah kapundhut garwa-garwa Nabi rata-rata rondo alhamdulillah masalah rata-rata garwa Nabi janda. Kenapa? Karena Nabi garwa beberapa wanita kersane Gusti Allah nggo contoh tulada diambil pelajaran. Contoh, Bu, ibune kenal garwa Nabi sing jenengan paham sinten mawon? Matur nuwun, matur nuwun. Sinten mawon garwa Nabi? Siti Khadijah. Terus Siti Aisyah. Nek Asia kan garwane Fir'aun nggih. Asia. Lah niki Siti Aisyah. Sinten malih? Sapa muni Maryati? Bu. Oh niki pelajaran. Mbah Kanjeng Nabi wonten beberapa garwa. Sekali lagi tidaklah Kanjeng Nabi garwa malih kecuali setelah Nyai Khadijah kapundhut. Itu pun Mbah Kanjeng Nabi garwa atas dasar wahyu, boten krana kepenginan sama dengan nafsu. Contoh, wonten garwa Nabi asmanipun Nyai Zainab binti Khuzaimah. Sinten Bu? Nah niki dadi ibu-ibu ben kenal garwa-garwa Kanjeng Nabi. Ora mung ngertine Ayu Ting Ting bae. Ya Allah lindungi Bilqis ya. Pun dadi kenal garwa-garwa Kanjeng Nabi. Wonten garwa Nabi asmanipun Nyai Zainab binti Khuzaimah.
wong wadon wektu niku mbun dados rondo. Ning ngapunten wateke sipate sae sanget. Persis kaya wong wadon Telaga Wera. Temenan. Yakin. Piyantune alus bebudine sae sing luwih menonjol Nyai Zainab binti Khuzaimah julukane Ummul Masakin. Napa niku? Ibune wong miskin, mergane seneng banget aweh-aweh, seneng banget peweh-peweh, seneng banget nyodakoi kelingan-kelingan karo wong miskin. Duwe korma tanggane kebagen, duwe gandum di tanggane sing ora kebagen, ora duwe panganan pokok urung beras, gandum roti bagi-bagi, tanggane kepanasan ya nyatane dikipasi. Wong nyatane sipate Telaga Wera apikan, dadi kene kipasan tanggane melu keleberan angine, kene ngentut tanggane keleberan angine. Wong nyatane wong Telaga Wera apikan. Nggih. Nanti entut be dibagi-bagi. Bu, Nyai Zainab binti Khuzaimah wonge piyantune sae sanget. Mulane sampai julukane Ummul Masakin, ibune wong miskin, mergane tresna sanget, dermawan, senang dono weweh, senang mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama ketimbang tangan di bawah. Maksudnya duwe mental seneng aweh, mentale dermawan, tanpa duwe mental ngarep-arep diwai. Dan ini kadangkala kula jenengan sedekah nganggone metodene jual beli. Kenyong nembe Kang Demak nggawa jambu, kenyong nembe Kang Kudus nggawa jenang ya, dodol nggawa jenang. Ibune kondur nembe zaro, ora ketang nggawa patang box, ora ketang nggawa ana sing nggawa patang kontainer barang. Kontainer kayak box gede nih Kak. Nah, ibu nih bagi-bagi sepiring, kakean, selambar, sepiti cilik. Ibu nih begitu tanggalnya panen pete, ibu nih batin asik pete ye. Wong nyong bewinge wis awe dodol. Berarti kula jenengan le sedekah karepe jual beli. Kula jenengan awe ngesuk tanggane duwe apa arep-arep di wae. Mulane ngapunten sanget Bu. Teng kitab-kitab tasawuf tidak membahas perkara medit dan sombong. Nang kitab tasawuf tidak dibahas penyakit kulon jenengan, tidak ada pembahasan medit dan sombong. Tapi lawan katane medit ngarep-ngarep diwai, sombong gila hormat. Kenapa? Penyakit medit dan penyakit sombong wis ora mungkin kulon jenengan dinisbatkan diberikan kepada awake dewek. Karena medit sombong mesti kulon jenengan nggo ngomong uwong. Wong kok medit temen, wong kok pelit temen, wong kok betidil temen, pete beti pangan dewek. Ya, orang mung terima pete nih kulitnya bet plok sisan. Wong nyatane obate pete nang kulite duren semana uga soki banyu wadahe nggo ngunjuk kan kaya niku. Di mana penyakitnya di situ tambahnya. Lah iya, di mana penyakitnya di situ tambahnya. Iya, jenengan mumet kakean duren, obatnya apa Bu? Kulite diocelaki nggih. Nah, jenengan kewaregen rupane jengkol, tambane apa? Jengkole maning, jengkole diparut, banyune diunjuk. Sami kali pete sing bisa nyekel racune pete, kulite. Mulane di mana penyakitnya di situ
Obatnya, tambahnya. Obatnya, ini tambahnya ya. Di situ tambahnya. Contoh, wong Jawa niku lucu, kula ya wong Jawa, lucu unik tapi nyatane mandi. Contoh, anak wong ketibanen duren, gledak. Sikile abu. Gede. Lebam, gede. Disuntik ora kempes, diobati ora kempes. Ahli duren paham, endi duren sing nibani? Digoleti isine jerone daginge nggo digawe salep maring sing ketibanan. Ketone lucu. Apa iya nyatane mari. Maning. Ibune ngapunten nyusoni bayi. Nyusoni siapa? Bayi itu apa? Bayi nom? Akulah eram. Ana ibu nyusoni ngapunten banyu susu produksine akeh tapi bayine ora patiya nyusu. Cara bahasa ekonomi dijenengi surplus. Holi gawe kakean ning le ngedol ora patiya banter. Niku jenenge surplus, produksi berlebihan. Sami kali ibu, banyu susu selalu digawe produktif tapi bayine ora patiya doyan. Kue jare ibu-ibu awake lara kabeh. Jare kan urung tau nyusoni. Ya. Lah, jare ibu-ibu li ngendikan kaya niku. Apa ya Bu, temenan Mas lara kabeh awake. Kenapa? Produksine kakean tapi bayine ora doyan. Nah akhirnya cara gampangane niku ngendong nang awak akibate awake pegel kabeh. Wong Jawa le nambani lucu tapi mari. Apa kalimatnya? Kue ditambani karo apa? Ditambani awake ibu kon dioles-olesi karo kathok kolore sing lanang. Lucu tapi mbu kepriwe aneh bin ajaib. Mbu kok wong Jawa masyaallah. Kena di mana penyakitnya di situ obatnya. Duren sing nibani jare kon nggo salepan daginge endi sing nibani cengkol ya tambane cengkol, pete tambane pete kulite mergane sing bisa nadai pete ya kulite ya niki nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun ibu lagi panen otomatis kulon jenengan sebagai tangga wong wingi wis awe dodol, wingi wis awe jambu demak, otomatis kan tetep ora ketang pirang persen ati duwe arep-arep diwahi. Wong tangga sing apik ya wong panen pete ya nyong ora ketang patang keris. Ora ketang limang wong nyatane pirang-pirang sewit po kabeh. Akhire masyaallah ati wis ngarep-ngarep diwahi. Wong tangga wong apik ya kudune aweh. Ati ngarep-ngarep diwahi, jebule petene ditebas didol dientun pirang-pirang keris nggo dipangan dhewek, nggo konsumsi dhewek. Akhirnya ibu sebagai tangga mengatakan, wong kok medite ngalahin wala dolin. Amin. Wong kok medite masyaallah. Pertanyaannya adalah timbul kata-kata medit, timbul kulon jenengan ngomong tangga wong medit wong pelit, memang tanggane sing ora gelem aweh, memang medit, apa memang kulon jenengan duwe rasa arep-arep diwahi. Coba kulon jenengan hilangkan rasa-rasa arep-arep diwahi. Berarti nopo? Timbul husnudon kayak wong panen nyong ora diwahi mungkin doyan. Dheweke beda doyan. Nomor 1. Nomor loro, tidak ada pembahasan sombong, sing dibahas adalah perkara gila hormat. Kenapa? Perkara sombong, tembung sombong kulon jenengan aweh maring wong liya, tapi kulon jenengan juga kesesiban rupane gila hormat. Contoh, jenengan lagi jagongan nang kono karo medang, ya lagi medang. Liane pada orang medang dadawek ada rong piring, patang piring ya. Nah, kae. Ibune ya nang dhuwur ana piringan barang.
Ibu lagi medang, lagi masjid, lagi ngopi, sore-sore delala anak ibu-ibu atau bapak liwat nyangkelong pacul, nggawa pacul, manggul pacul, ngungkluk ora takon, ibu nimbatin, wong kok sombong temen ora gelem takon. Iki napa nggih? Kita berikan maring wong kae, wong kok sombong temen ora gelem takon, nggih? Orang mungkin ngarani awake dewek sombong, awake dewek medhit tembung loro niku rong bekakas kue tetep diwehna maring wong liya. Orang ngerti ya rong bekakas diwehna kulon jeneng juga keselusupan rong bekakas juga siji arep-arep diwehi, nomor loro gila hormat. Ibu ini ngomong wong kok sombong teman ora takon. Pertanyaannya adalah memang wong ora gelem takon karena sombong apa gara-gara jenengan arep-arep ditakoni jebul wong ora gelem takon. Coba nek kulon jenengan rasane nopo? Rasane husnudzon. Kayak wong ora takon nang apa? Oh lagi goleti duwite tiba. Oh ora gelem takon fokus mengarep, oh lagi lara untu, oh mripate rebeng, mergane wong mripat nggih. Kadangkala ibu-ibu semakin sepuh, kadangkala mine semakin tambah atau plus ngoten nggih. Mbah ora gelem takon ora udu perkara ora takon ora gelem takon, mergane ora weruh wong mripate wis labu ora weruh mung paling 2 meter jarake kana-kana wis ora keton. Nggih napa nggih? Kenapa? Karena husnudzon. Tapi nek kulon jenengan wis jiwane jiwa gila hormat, langsung emosi sombong teman ora takon. Ya, nggih napa nggih? Mulane ngaji napa imbang-imbang. Nataati ngaji niku nataati imbang-imbang iya ya. Sombong medhit kita berikan maring wong liya. Rong bekakas diwehna tapi ternyata kulon jenengan keselusupan rong bekakas penyakit. Apa? Kae wong kae memang medhit apa kula sing napa arep-arep diwai. Oh, penyakit yang ngarep-ngarep diwai. Apa kae wong sing sombong ora takon apa kulon jenengan gila arep-arep ditakoni jebul ora takon, padahal mungkin secara nyatane mripate mungkin ora weruh ado nggih lara untu fokus goleti duwite tiba nggih napa nggih kan saged mawon nggih. Berarti napa kula jenengan gedhekna kaya Mbah Kanjeng Nabi duwe siji basyiran nggawa kabar bunga. Aja karepe ngecap sombong, aja karepe ngecap medhit. Kenapa? Wong kula jenengan ya duwe penyakit manggon nang awake masing mulane diarani menungsa. Menung-menung sok ora rumangsa, menungsa menus-menus sing kakean. Alhamdulillah iki ibu-ibu sing nganggo klambi-klambi ireng. Ya. Kerudung ireng, lambi ireng, belangkon tenang bae wong nyoba nganggo ireng. Ibu-ibu wingking menika atukan aparane kasih nang posisan nika nganggo klambi kerudung ireng nggo penget. Oh nyong nganggo belangkon ireng, ibune ngendika aku nganggo kerudung ireng. Oh ireng jas ireng. Sarung ireng. Oh ireng maknane iri drengki ora pareng. Nggih. Nggo penget Bu, iri drengki ora pareng. Mulane aja nyala-nyala wong liya tok wong nyatane kesalahan itu ya kula jenengan melu andil. Contone apa? Ngecap wong kae medhit wong nyatane awake dhewek ngarep-ngarep di wae. Ngecap wong kae sombong nyatane awake kula jenengan iki duwe arep-arep ditakoni jebule ora akhire ngecap wong kae Nah berarti napa kesalahan itu kita juga punya andil. Aja karepe nyala-nyala na wong liya wong awake dhewek juga salah. Nggih napa nggih? Mulane kon pada tepak ngawak. Nggih napa nggih Bu? Pelajaran ilmu Jawa tepas selira utawane tepak ngawak. Nek diciwit kerasa lara ya aja nyiwit. Aji ning diri sakalati, aji ning raga saka busana. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, ngaji imbang-imbang rasa. Allahumma.
Garwa Nabi wonten setunggal niki setelah wafatnya Nyai Khadijah beberapa tahun. Wonten garwa Nabi naminipun Zainab binti Huzaimah. Tapi pernikahan iku mung seumur jagung. Ora suwe. Mboten ngantos setahun. 2 wulan antarane Nyai Zainab bakda di garwa Nabi, Nyai Zainab dipundhut Gusti Allah. Amalane tetap berlangsung, amalane nggo pelajaran, apik karo wong ora duwe, aja karepe ngenyek wong ora duwe. Bisane ana wong sugih ya ana wong miskin, bisane ana wong gede ya ana wong cilik. Nggih napa nggih? Hidup melengkapi. Allahumma aja karepe peyek ya peyek, aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek, ning aja banget. Nggih, setunggal. Garwa Nabi wonten asmanipun Zainab binti Huzaimah. Nomor kalih wonten garwa Nabi asmanipun niki diceritakaken kali Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Asmanipun Fatimah. Kita kenal Nyai Fatimah Zahra putri Nabi, tapi niki beda cerita. Wonten garwa Nabi asmane sami Fatimah. Nyai Fatimah dinikah Nabi, tapi Fatimah kan jenenge wong wadon, watake beda. Wonten kaya Nyai Zainab, wonten kaya Nyai Khadijah, wonten kaya Nyai Aisyah, cemburuan. Nyai Aisyah nggih, masyaallah, yaitu karakter perempuan. Wonten Fatimah garwa Nabi, tidak hanya putri Nabi, tapi niki Fatimah garwa Nabi. Niku matur kali Kanjeng Nabi, Mas, kula nyuwun perhiasan. Karakter bawaan gawan pabrik, wong wadon seneng kalung 3 kilo, gelang, cincin, nggih ali-ali ngaten nggih. Wong kadang-kala sikil be digelang ya. Masyaallah. Kayak ebek krincing. Irung ya Bu ya, irung beda kayak nganggo tumpentul ngene kae. Ora ujaku karo paku bumi bae sisan. Gede banget. Ya, niku wonten sinten wau? Fatimah. Matur kali Nabi nyuwun perhiasan. Karakter bawaan wanita tetep mboten garwa Nabi, mboten bojo pardi, pada baik. Karakter perempuan, kepengin perhiasan, kepengin glamor, kepengin kemewahan, lumrah menungsa napa malih wong wadon. Wong wadon niku pancen ora sempurna, mulane awake kudu disempurnakna. Tangane wong wadon ora sempurna, nang wong lanang tokokna gelang. Gulune wong wadon ora sempurna, kali bojo ditokokna kalung. Kurang gede ya karo rantai sepur. Drijine wong wadon ora sempurna, mulane drijine wong wadon ditukokna cincin emas. Duwe banget ya. Tapi ini mboten emas, wong lanang haram, ngeten nggih. Wong lanang haram ngagem perhiasan emas. Niki ya apa ya? Kuningan. Saking kuningnya dadi kuning banget. Niki mboten emas, wong lanang haram nggih. Wong lanang haram ngagem anggon-anggon emas, perhiasan emas. Kenapa haram? Ya haram mergane ora sehat nang kulite awake wong lanang. Nomor loro sing perlune nganggo emas wong wadon. Wong lanang karo karet bae karet lah. Karo gelang karet bae karo karet. Ya, masyaallah. Niki. Tapi Mbak Kanjeng Nabi dawuh, "Dik, sampean tek tukokna emas, tapi dhewek pegatan." Abot niki, Pak. Abot ditiru abot. Dek, sampean tak turuti karepmu tukokna emas tapi dhewek pegatan. Apa nomor loro? Sampean tetep dadi bojoku ning aja nuntut apa-apa. Kepriwe Bu? Tetep dadi bojoku aja njaluk apa? Jenengan matur kaya niku teng kula apa teng bojone? Cokan kadang lembu.
Niku mbak Kanjeng Nabi pelajarane udu perkara tegel-tegelan. Maksude wong wadon ben aja patia kakean tuntutan, tetep wong lanang kepengin aweh maring wong wadon, wong lanang kepengin aweh hadiah karo bojone. Maksude dalam rangka ini nopo, wong wadon sing kakean tuntutan, akhirnya wong lanang ngaboti wong wadon, sehingga wong lanang menghalalkan segala cara demikian demi akhirnya korupsi dilakoni, mung daya-daya nuruti si pujaan hati, wong nyatane tai kucing rasa coklat. Bahkan sing Nabi tegel wong nyatane seorang suami kudu keras, kudu tegas, kudu perkara wong lanang ora gelem aweh, tapi didikane suami kepada istri. Di kowe tetep dadi bojoku ning aja njaluk apa-apa, walaupun wong lanang tetep kepengin awe, ana rezeki awe, gelang awe, apa awe, kalung. Mung wong wadon sing aja pati ya kakean tuntutan, kudu mas, kudu nah, sing mengkudukan hawa nafsu. Ternyata Nyai Fatimah lebih belani emase ketimbang dadi garwa Kanjeng Nabi. Gampangane lebih ngaboti bandane ketimbang ngaboti bojone. Sing lebih parah malih wonten asmanipun bintu Abil Jaun. Niku pun digarwa Nabi. Tapi begitu kepethuk Nabi nolak dadi garwa Nabi dengan mengatakan a'udzu billahi minka, aku berlindung kepada Allah dari engkau wahai Muhammad. Wis dinikah tapi nolak, wis dinikah tapi kepengin murungna. Akhirnya karo Kanjeng Nabi tetep dibalikna maring wong tuwane. Kenapa nolak dadi garwa Nabi? Lah niki pertanyaan bagus. Kenapa dia nolak dadi garwa Nabi? Mergane uwonge gampang mangan omongane kancane, luwih ngaboti omongane wong liya ketimbang rungokna omongane bojone dewek. Hari ini gampang, kenapa? Cekelane setan gepeng, dolanane TikTok, masalah keluarga diunggah nang TikTok, didadekna konten ana batir-batir komentar nganti luwih ngrungokna omongane batire ketimbang ngrungokna omongane bojone dewek. Luwih abot bestine. Nggih, luwih abot bestine kancane ketimbang ngaboti garwa piyambak. Masyaallah, Fatimah wau dadi wong sing paling rugi termasuk bintu Abil Jaun rugi. Kenapa? Luwih abot maring omongane kancane, luwih abot maring batire ketimbang maring garwane. Napa malih sing digarwa niku Kanjeng Nabi. Mulane wong niku gumantung sapa perkumpulane, gumantung sapa kembul. Nggih napa nggih? Lenggi mulane napa kalimat al barokah. Fa in kana dza syarrin fajanibuhu sur'atan, fa in kana dza khairin faqarin hu tahtadi. Yen ana kanca ala lakone ndang dono, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono, nganil mar ila tas'al was'al an qarinihi, fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Jo takon sangka wong siji takono kancane, krana sak temene kanca manut kang ngancani. Nggih. Fa in kana dza syarrin fajannibhu sur'atan, fa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi. Yen ana kanca ala lakone ndang dohana, yen ana kanca bagus
enggal ndang kancanana wonten garwa Nabi ora mantut Nabi luwih ngaboti kancane ketimbang ngaboti garwane ya lah kula jenengan belajar seorang perempuan iya biyen anak garwa Nabi banget rugine nolak dadi garwa Nabi merga luwih ngrungokna omongane kancane ketimbang ngrungokna dadi garwane. Hari ini kadang kala kula jenengan mudah disetir gara-gara apa-apa delah TikTok, apa-apa delah TikTok kancane komentar melu akhirnya suwe-suwe kaya dicuci otak kula jenengan luwih ngaboti kancane ketimbang ngaboti wong tuane dhewek, luwih ngaboti kancane ketimbang ngaboti bojone. Kang mongko wong wadon ahli swarga ora ana syarat taat karo kanca mboten sing ana wa ata'at zaujaha taat karo bojo selama perintah suami tidak maksiat istri wajib taat. Wong wadon telah gawera ngaboti patang perkara kuncine swargane wong wadon. Siji salat khamsaha 5 waktune apik oleh-oleh Isra Mi'raj Kanjeng. Nomor loro wa shammat syahruha puasa bulan Ramadane kecekel apik. Nomor 3 wa ata'at zaujaha taat karo bojo kakung. Ora ana taat karo bestine ora ana. Mulane milikan saya kaya wau kalimate fa in kana dasyarin fajanibhu sur'atan nek ana kanca Allah lakune ndang dohana. Secara lahir dikancani tapi secara batin kudu disaring aja gampang apa? Kebujuk ngeten nggih mergane wong niku gumantung sapa perkumpulane. Ya Mas nadane pira mau? Wa ingka nada syarrin alala nggih. Alala tanalul ilma illa bisitatin saumbika ada wajmu iha bibayatin zukain wa irsin wa astibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuliz zamanin kalamun qadimul la yuballu sama'u kananzaha qawli wa bilni wa niyati asnafi min kulli da'i wa nuruhu ala la tanalul ilma illa bisitatin saumbika ada majmu'iha bibayatin elingoda hasil ilmu angin nemper koro bakal tak ceritake kumpulekan di pertelo duka ena wa irsin wa astibarif wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuliz zamanin rupane lipat loba sober ono sakune lan piwulange guru lan sing suwe mangesane kalamun qadimul la yuballu zama'u kananzaha qawli wa bilni wa niyati bihi astaghfi min kulli da'i wa nuruhu dalilun anil mar'i la tas'al was'al an qarini
ana kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani fa ingkana dajarin bajane bau suratan fa ingkana da khairin faqarinuhu tahtadi yen ana kanca Allah lakone ndang dohono yen ana kanca bagus enggal dang kancanono kalamun yumallu tanazzal La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sarang La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah urip iku mung sepisan jolacut nerjang larangan jolali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan niat ibadah golek ganjaran la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sarang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wonten garwa Nabi malih asmanipun Nyai Maimunah ya niki nggih Nyai sinten Maimunah misale bapak-bapak asmanipun Pak Maryanto Pak Maryono Pak Martono mangke anak wadon saged ngagem asmanipun garwa Nabi diparingi asma lare putri Maimunah niku nderek garwane Kanjeng Nabi wonten Saudah wonten Hafsah nggih garwa-garwa Kanjeng Nyai Saudah Nyai Hafsah termasuk Nyai Maimunah rin wonten dereng dangu wonten proyek jalan tol niku nabrak makamipun Nyai Maimunah niku dadi penggusuran makam badhe napa penggusuran makam ora peduli makame sapa-sapa wong proyek waton tender kecekel bres tender kecekel bres baleni tender kecekel bres niku
nerjang makamipun Nyai Maimunah. Kocapa gubernur waktu niku karena pimpinan tertinggi manut karo pemimpin ya niku diimpeni kepanggih kali Nyai Maimunah. Lak sampean tetap nerusna proyek dadak nerjang kuburanku dadak nerjang kuburanku bahkan gusur kuburanku tak omong na bojoku. Berarti sinten? Kanjeng Nabi. Jare arep dilaporna karo Kanjeng ngerti ya Pak Bubu. Tiang-tiang saleh napa malih Kanjeng Nabi. Penrolane piyantun alim saleh niku. Masyaallah. Wong saleh niku mboten pejah. Kayak sekula matur, wong saleh niku mboten pejah, sing pejah mung awake, sing rusak mung jasade. Meripat belerang, kuping bodek, untu amrol, darah tinggi, darah rendah, darah biru, stroke dan sebagainya. Niku mung sebatas awak, tapi ruh kulon jenengan selamanya hidup. Dan jadi gampangane isine selalu urip, sing rusak wadai. Ngaten nggih, jasad sing remuk, darah tinggi, darah rendah, ini itu kanker liver dan sebagainya, kanker kantong kering dan sebagainya. Niku lafal Allah jejer dobel. Niku diarani maqam mustajab, panggonan gondo ngalandhep. Kula duwe hajat, jenengan duwe hajat, mas-mas duwe kepenginan. Setiap kita punya kepenginan masing-masing. Sing pun duwe putu, pengen putu-putu sing apik. Sing urung duwe kendaraan, pengen kendaraan sing manfaat barokah. Sing urung duwe umah, pengen duwe umah. Sedaya setiap kita insan kula jenengan duwe kepenginan masing-masing. Sing wis duwe apa-apa urung duwe keturunan, kepengin duwe keturunan. Lah ibu-ibu nggayu anak-anak duwe bojo-bojo otomatis kepengin putu. Cucu wis akeh ya kepengin putune manut soleh-soleh kan nggih. Ora mung akeh-akehan tok kaya bebek. Ora mung kuantitas tok akeh-akehan tok tapi kualitas. Ibune ninine ndonga, ya Allah putune kula sing soleh-soleh sehat laras. Nggih. Alhamdulillah. Hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Lafal Allah jejer dobel nang Quran mung senggon. Allah jejer Allah lafale hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah. Allahu lafal Allah jejer dobel. Pripun carane? Di antara dua lafal Allah jenengan mandek sawetara jenengan donga. Jenengan lagi terus hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah. Ya Allah anak kula sing sae sing ailing ibadah ahli jamaah bojone kula rezekine barokah kula pribadi sedaya dadi istri sing salehah. Nggih ngoten nggih. Donga umah kula dipanggoni ya sing ados saka huru-hara, ados saka bencana musibah, papan panggenan kula nggo berteduh pangeran, mugi-mugi sing ayam tentrem barokah. Jenengan donga rampung donga diterusna ayate Allahu a'lamu haitsu yaj'alu takan rampung. Surah napa Mas? Al-An'am 124. Catet Al-An'am 124 diwirid diwaca nggo sangun donga. Ngaten nggih niku barokahe Allahumma niki nggih Bu nggih niku barokahe Al-Qur'an. Insya umat ngadep pundi terserah panggenan niki. Mulane niki lu tanglete Mas Ulin dalem nyong arep gawe omah bagus tak dukung nggih. Omah warisan ya bagus tegi omah bae nggih. Aja didol warisan nggih tegi omah heeh. Mau didol malah. Arep bangun omah bagusnya kapan? Sadran. Nggih ngesuk tanggal 20 munggah wis mlebu bulan Sadran. Peletakan batu pekrihin. Mbak-mbak misalnya bojo arep gawe omah gawe.
mergane lemah maju ngana maju mundak mulane didegi umah didol maju tua umahe dibuangkar diremuk umahe ora payu tapi sing payu larang lemah. Itulah Quran mengatakan inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Sebisa mungkin lare-lare telaga wera nek nambah lemah warisan aja didol sebisa mungkin. Tapi diuri-uri syukur-syukur ditambah. Kenapa? Mereka sing nambah warisan mengko mikiri warisi nggo anak-anake. Lho ya, misal kula nambah misal nambah warisan. Kenang kotak warisi lemah pinten hektar Pak? Ya 2 meter ping 4. Yang jenenge anu ya pawitan ya. Jenenge pawitan ya kudu digedhekna, diuri-uri, jenenge pawitan kok. Nah, ya tak pawiti. Tapi ngapunten, ana bahasa sing kurang pas. Ketone wong tua bener tapi kurang pas. Napa? Wong tua ese urip wis maris-maris nanggo anak. Warisan diarani warisan nek wong tua sampun sedo. Lah kita kadang-kala sok geduga kayak Mas Ulin dalem Mbah nyong wis wong tua wis dadi wong tua apik bila kepripun Mbah kayak lemah-lemah sing nang Telaga Merah tak bagi papat wis tak dunung-dunungna anake nyong papat tak dunungna kabeh lho mangke mbae kepripun Allah nyong garing ngenteni mati netok niate apik karpe apik tapi salah kaprah. Kok bisa Mas? Siji waris kena darani warisan apabila wong tua sampun yang bersangkutan sampun sedo. Nomor 2 kena ditum warisan apabila si fulan bapak niku sudah terbebas dari perkara utang. Kena dibagi warisan nek yang bersangkutan sudah dibebaskan oleh anak-anaknya perkara utang. Karipira warisane bandane silakan ditunggu anak niku nembe darani warisan nggih. Masalahnya adalah wong tua wis karepe bener Mas nyong wis dadi wong tua bener. Lah bener pripun Mbah? Lemah kae pirang-pirang uben wis tak bagi-bagi. Lah mbae kagungan apa lah nyong suruh japa wis garing ngeteni mati netok iki. Karepe langsung mati, tapi Allah lebih indah. Allah lebih indah rencananya adalah wong tua ndelala kersane Allah diparingi sakit. Anak-anak diparingi dalane swarga nggo ngrumati wong tua. Yo. Wong tua ya diparingi rogol dosane gara-gara diparingi sakit. Rencana Allah akan selalu lebih indah. Apa yang terjadi? Wong tua diparingi sakit. Wong tua pun sing mone sugih wis ora duwe apa-apa. Lho kenapa ora duwe apa-apa? Wis dibagi-bagi namaring keturu. Jare wong tua sekali ngangu-angu lawangi kematian ngenteni tekane Izrail alaihis. Akhire wong tua wis bagi anak-anak maring lemah-lemahe. Wong tua wis ora duwe apa-apa, wong tua mriyang isin arep njaluk maring anake ndarani bali gondrok. Lha wis diweken njaluk maneh. Wong tua jenenge sifate wong tua, rikuh maring anak, isin maring anak, akhirnya dipelalei utang-utang. Akhirnya ngapunten, wong tua seda ninggalaken utang. Kenapa? Mergane banda-bandane wis dibagi-bagi. Nah itu bukan warisan namanya. Nek wong tua masih hidup dibagi dudu warisan jenenge, tapi hibah. Nggih? Mergane warisan dibagi diarani warisan nek yang bersangkutan sampun sedo tinggalan kematiane. Nomor 2 kena ditum apabila utang-utang yang bersangkutan sampun rampung lunas. Ngaten nggih. Nih kadang-kadang kita geduga kita bagi-bagi Mas. Anake nyong pokoke setemata kabeh nyong garing ngenteni matine. Iya nek langsung mati. Ya kan ya kalimatnya nopo ana urid wa anta turid walakin Allah yaf'alu ma yurid. Aku duwe kepenginan jenengan duwe kepenginan tapi sing berlaku kersane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lemah aja di lemah warisan aja gampang ya didol ya ora apa-apa ora salah tapi aja gampang ngadol. Kenapa? Satu, bumi ini warisan dari Allah hak pakai. Kenapa hak pakai? Gula nambah warisan saka wong tuane gula
Tapi kula apa iya mung seneng-seneng adal warisan gawake dewek, anake nyong mongko kepriwe? Apa iya nyong ora ninggalaken warisan go keturu? Nah, nih tetep yang bersangkutan mikiraken go keturunan selanjutnya. Itulah yang namanya pawitan aja gampang didol, syukur-syukur ditambahi. Nomor loro, kenang apa? Lah niki, lah nik misale kepepet adol warisan pripun asulin? Nah, disarati. Sarati kepriwe? Jenengan adol nang pinggir dalan gede jalan raya kan otomatis larang regane. Beda karo sing mandan munggah jero. Lebih mahal yang pinggir jalan nasional, jalan kabupaten misalnya. Oh, deng 400 juta, sing 200 nggo kebutuhan, sing ngundang nyong. Wa. Jadi ngundang wane, Pak. Iya, sopan wedhus e, ana sopane mandan ya. Bukti nih kalau nak liwat ngarepan nih liwat ya ngundang nyong tadi ramah, wedhus be ramah ya mas. Ana wong liwat, bane. Sapa mau nih persis, Bun, adzan nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi-mugi umpel-umpelan kulon jenengan nang dhuwur aspal, nang dhuwur lemah, ya be. Nang dhuwur coran, muga-muga al ajru bi qadri ta'ab. Ganjaran sesuai dengan kesusah payahan. Muga kumpulan kulon jenengan iki, rekasan kulon jenengan iki munggah gunung dilakoni itu murun gunung dilampahi. Saestu adem-adem sumuk-sumuk dilakoni ugi Allah paring barokah lan ridho datang kita sedaya Allahumma. Nadane Mas. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah
Rasulullah salamun alaik ya Rabi'a syani wa taraji adfataya jiratan alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja sia iku sunahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alaik ya kelawan Allah kang maha suci putuh arang bulan rina lan wengi ditirakati diriyadhai zikir lan suluk jangan tilali zikir lan suluk jangan tilali ya Rasulullah salamun alaik ya Muhammad sarengku sonten barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat-ubet tlaga wera paringi slamet.
Allahumma sapu jagat engko sareng addu'u li imaratil amlak donga sing nggo gedhekna kepemilikan wiridane sapu jagat ping 100 ping pinten Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar alhamdulillahi rabbil al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ala wa'dika wasta'dhatu bika min syarri ma sanatu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa bi dhanbi faghfir lana yaghfiru dhunuba illa anta rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi hab li minas salihin rabbi hab li minas salihin rabbi hab li minas salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wa la taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syaitanir biha hadaka ala darajat wa tubaila bi nasalihin janur hadiyati wa batal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Demikian mau'idhah hasanah yang disampaikan oleh beliau Gus Ulin Nuha. Semoga kita dapat mengambil hikmah dan pelajaran dari mau'idhah yang beliau sampaikan. Amin amin ya rabbal alamin. Demikianlah acara pengajian akbar dalam rangka memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dukuh Tlaga, Desa Tlagawera. Kami selaku pembawa acara memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila terdapat salah tutur kata. Terima kasih kepada seluruh panitia yang bertugas serta pasukan Banser yang sudah setia mengamankan acara. Kami undur diri. Ihdinas syiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Cek. والصلاة
Allah